Suryaro ngadah lho. Lha keng mriku ketok, Pak. Niki. Mboten ketok. Mboten Pak, turene mboten ketingal. Pak. Nah, aku perasaan gue ra penak aku. Aku mesti. Gelek kare ki piye? Kayu loro. Berani sama saya? Enggak. Kamu pukul perut saya. Hut! Orang muta. Gila nih. Gila nih. Jangkrik ane. Walah. Mosok kono nek teleke. Nelek kowe. Piye? Rupane apa? Kaya ngene. Putih. Iya kuwi. Iki pomom pitik nek putih lagi masuk angin pitik. Heeh. Cek. Nah. Ijek sithik lho, cek titik. Wes. Ngono ki, nah aku diwales, mayang ya kono no. Ma. Pengen rodok maju ini lho, Pak, penasaran aku. Penasaran apane? Kuwi Sawatara piye? Ya ana tenggange wektu aku ora ketemu karo Mas Uncek. Oh, ngono. Udakara meh setahun ora ketemu kok ya ora mundak dhuwur. Samodare ngeten kok. Jenengane ku mosok ya ora kangen karo cah imut-imut. Sapa sing imut-imut? Kula. Walah. Amit-amit ora imut-imut. Lah ya. Sugeng dalu macange. Sugeng dalu Mas Uncek. Heeh. Alhamdulillah. Ngapa? Jenengan tesih eling kula. Eling piye maksude? Eling kula bengi iki dijak tanggapan. Oh ngono. Nggih, biasane kan yo suwe tenan le. Heeh ya. Pinangke kali. Masalahe kowe ya laris, ya toh, anger tak bel iso ora cek. Wah, mboten saged, Pak. Niki pun tumbuk tanggale. Lho, kowe mek sing muni ngono cangkeme sapa? Cangkem kula. Lah iya. Oh nyatane alhamdulillah bengi iki Gusti Allah keparengake sediane para warga masyarakat, utamane panjenengan Pak Lurah so panitia lan perangkating desa, panjenengan diaturi rawuh wonten ing Jogoliwon. Matur sembah nuwun kagem warga masyarakat Jogoliwon ingkang sampun maringi rejeki dalu punika mugi saestu berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Betul. Sabibaripun gelar ringgitan dalu punika usahanipun para warga menika tambah ngrembaka. Amin. Gotong royongipun tambah kuat. Sayuk rukun. Wah jan luar biasa dalu punika. Biyayi sing rawuh mirsani jenengan. Wah biyanget kula ajeng munggah. Mburi kene ya akeh sing. Wathah wingking. Lha kowe munggah rene iki mau piye? Dikupeng karo penonton? Mboten kula dikawal panitia wawon. Oh dikawal piye? Dikawal. Nggih dikawal lho. Oh dikawal. Dikawal sing golek dalan panitia. Ini panitiane ya nyelekete ya. Nyeleket piye? Angger biyaki wong awas ceret, awas ceret lho. Banten, awas dalan bayi. Karepe iki dalan cah cilik ngono lho. Oh iya. Dalan bayi. Matur sembah nuwun. Jare kowe ketuabrak karo wong wedok, kowe kaget piye? Sing kaget anu, sing wong wedok. Nggih wong wedoke kaget piye? Lah kula kados ngeten lho. Oh, Mas Rundul. Mas Rundul, wah wong wedok kaget wasu. Dikira-kira ya. Sirangan. Lah iya. Lah iya. Heeh, kaya ngono. Matur sembah nuwun, mugi sedaya pinaringan sehat nggih Bapak Ibu nggih. Warga masyarakat Jogoliwon. Desane Bagor Wetan. Kelurahane to, Pak? Iya. Kelurahane Bagor Wetan. Iya. Dusune Jogoliwon. Nggih. Ana tawon ning tengah sawah. Apa kuwi? Mugi warga Jogoliwon tansah pikantuk berkah lan barokah. Ya amin. Ana tawon ning pinggir kali. Cakep. Mugi-mugi warga Jogoliwon kathah rejeki. Amin. Ana tawon rupane ireng. Apa kuwi? Mugi ibu Jogoliwon meteng bareng. Oh iso meteng bareng kowe bedane bingung no. Dilokas kan Agustusan. Niku malah apik
Apik iki apa? Karnaval rasa nggawa beduk dramben kae. Dadi ibu kon metu kon nutuki bojone dhewe-dhewe. Ya ning ya ora apa-apa wong meteng kuwi ya rezeki anak iki rezeki kok ya. Rezeki. Wong ya seloke kan angel sing meteng. Heeh ya. Ono wis rabi 10 tahun, 20 tahun dereng diparingi putra. Sik kowe ngomongne wong liya, apa kowe iki ya duwe bojo? Sinten? Kowe. Ki duwe kula wong nek Bojomu? asu. Maksud iki bojomu ya gedhe ngene iki apa ya kaya kowe kuwi? Gedhe. Gedhe pomo sindenku ki bodine kaya sapa? Niki. Iki bojoku iki. Lah ki ngeten niki lho pripun lho jenengan. Secara logis utawa secara fisik membayangkan wong sakmene iki mesti bertanya-tanya. Kowe awakmu semono. Kowe bojomu semene kaya bojoku iki bodine. Nggih. Terus nek arep sunah rasul iki posisimu piye? Posisi nggih ngoten nika. Posisi nggih ngoten nika engko tak anu Pak, tak video tak kirimke jenengan mawon Pak. Do takon polahe piye ngono lho. Alah polahe ya kaya ngono kae. Apa ya iso bojomu gedhe dhuwur kowe cilik semono apa ya iso? Jenengane katimbang ayel-ayelan. Hah? Ora percaya prakteke nyilih bojomu piye? Cangkemmu. Bojone wong nggih praktek. Raimu. Raimu. Lah jenengane ku kok dadi wonten niku lho. Kok dhewe iki ya ora percaya. Ora percaya. Kuwi atase wong setugel kok ya diparingi jodoh niku saking adile Gusti Allah. Nah, sing penting awake dhewe yakin percaya Gusti Allah ki maringi jodoh rezeki pati. Wong ya bakal mati, rezeki ki ya bakal etuk. Kuwi ora mungkin salah alamat. Yen jodoh ya mesti etuk jodoh. Jenenge jodoh wong ya jodone wong. Kirik ya kirik. Ya, bener. Bener. Lah, lek saiki lek jodohmu ki nuwun sewu bodine kaya bojoku ya ta? Nggih. Nah, lek pas arep jagong apa becek, apa buuh nang ngendi ngono numpak sepeda motor. Terus lek mung goncengne piye? Ya bojo kula sing goncengke no. Lah kowe numpake nang ngendi? Ya numpaki bojoku, numpaki bojoku. Ya numpaki pite niku. Nang arep apa ning mburi? Enten ngarep. Oh nang ngarep ya kaya cah cilik kae ya. Iya. Metik kok enten ngarep. Kok nang mburi kabur. Oh iya kabur, heeh. Dadi enten ngarep. Iya. Aku ora iso wani karo bojoku blas ra wani. Karo bojomu wedi kowe. Kowe nesu, wah nang ngarepe duyoi malah cilaka. Iya. Lah ora mung aku tok. Ngopo? Wong lanang ngendi papan ki ya wedi karo wong wedok. Kok iso? Alah jenengane ketoke gagah wah. Nang panggung kaya gagah kaya wani-wani yo. Nang omah yo ingah-ingih. Cangkemmu. Wah nek wong lanang kok isah-isah ubah-ubah. Kowe kok ero? Lah kula kulino mriko. Iya. Malah jak gelut kali putrane jenengan kok. Sing kelas loro SD ya. Sing cilik niku. Lah iya kelas loro SD kae. Lah nggih. Duri sak kowe kuwi. Lah kok malah ngajak bar nonton YouTube lho. Heeh. Kok anu kae Bambang Ceper. Heeh. Ayo Mas, adu jotos. Ya jiret ya aku. Aku ya kena kalah. Gede kono. Lah iya, heeh. Adu jotos. Heeh, syukur ya sak ngono. Alhamdulillah. Jare bar netakne anakmu. Nggih. Heeh. Tetak tenan. Estu netake putra kula. Oh, kok ya ora kabar-kabar? Mboten, lha mboten napa-napa lho kabar-kabar napa lho. Ya napa-napa wong diketok ora napa-napa piye? Ya sing diketok kan anakku lho. Oh iya. Senes kula. Lah kowe pon duwe? Ora to ya. Jenengan kok de bojo kok ora duwe. Aku anu kelingan netake anakku. Piye? Mlebu kamar nggo dokter. Oh dokter. Wah, aku kan dhisik. Unu. Oh sing sunat niki to. Nggih aku. Terus munggah ning nggon ranjang kae. Arep dibuka. Senes kula. Aku ya ngono. Nika. Ora kaget dokter anak mau wedok. Nggih lanang. Oh lanang to. Apa ana to Pak dokter tetak wedok iki? Enak aku tak ngonterne dokter wedok kok sing ngetok. Berarti jenengan niku sing ngetok wedok? Wedok. Aku lek dokter lanang gah kok. Bah iya. Heeh. Mulane randang mari jare bapak kae. Mari dikek sulfanilamid. Apa kuwi? Sulfanilamid. Kowe cah saiki ora ngerti kuwi cok wong dhisik iki obate luka. Kuwi jenenge sulfanilamid dipuyur-puyurne ngono. Anu niku. Apa? Kaya njet kae. Heeh ya. Lah nggih. Lah iya. Napa iku sulfane wae. Sulfanilamid. Pangel lerap. Heeh. Dadi kowe anu ya, anakmu sing tane kelas piro?
Kelas 3, mlebet kelas 3 niki. Wah, syukur. Setunggal mlebet SMP. Sing siji SMP iki kelas 3 SD. Nggih. Alhamdulillah pangestu panjenengan nggih iso nyekolahke anak kula mergo jenengan. Ya ora. Lah nggih kan rezeki lumantar jenengan. Ya saka warga masyarakat kene sing urunan. Lah nggih kan dalane nggih jenengan to. Ya ora kan sing urunan masyarakat. Masyarakat terus paringke jenengan, paringke kula. Ya ora mung liwat Jodipati kok. Iki liwat Jodipati to? Heeh. Mboten liwat jenengan to? Ora. Waduh. Ngopo? Wis guntinge landhep ae. Cangkem. Mboten Pak, mboten. Dikira tenanan. Dikira tenanan, mboten Pak Jodipati nggih. Ah ya, iki ana pamundhut, Jak. Napa? Kene iki guyonan oleh, tapi jangan lama-lama. Diselingi lagu. Lah nggih, ngoten. Ah, iki. Ya guyonan ya tetembangan. Nggih, saking Pak Darmo Kusumo. Sugeng dalu Pak Dalang, ketemu malih kalian warga ing Jogoliwon. Kula nyuwun lagon ninggal katresnan putra pacar wis Raina Ino. Wis meh Raina iki ngarepe. Iki tulisane weh Rahina kok wis Rahina. Wacane to ora percaya. Wis Rahina iki lho. Tulisane. Pundi wis Rahina. Ah kuwi lho. Lho wis Raina. Iya. Berarti aku sing salah. Gending punika kangge sedaya warga dusun Jogoliwon, sesepuh lan para perangkat kagem Pak Dalang matur nuwun saking kula. Wah wabur malah. Mbah Darno Kusumo. Rekemes gending tawi lagu sing tukang golek debok. Lah iki sing Pak Kasemin, Mbah Gio, nyuwun lagon podang kuning. Nggih. Dipun bawani nggih Blitar Slendang Biru. Nah, dilumpukne sik, diwaca sik ya, Jak. Nggih. Ya, wae diwaca. Ndang rampung kok. Iki pamundhut itu kayak banget iki. Menika kirim gending saking Mbok Sutinah lan kanca-kanca Ketok Brambang. Nah, tambal ban Gubuk Asmara, eling-eling Jambu Alas. 50.000. Menika saking Badrul. Badrul sapa? Badrul Bagor Wetan. Badrul tulisannya Badrul Bagor Wetan. Ya, oh ana jero to tulisannya. Nang jero. Nah. Ya. Diwaca iso maca ta? Biyen dulu sekolah ora ta kowe? Lulus kula. Lulus apa? SKKP. KKP. SKKP sekolah apa? Sekolah karepe ra karepe to kok ngurusi. Takono salah kuwi. Ya. Diwaca. Aturaken kagem kepala desa ugi panitia. Nyadranan mugi-mugi Joko Liwon sing nandur Brambang kula dongakne sae. Amin. Obat pertanian. Baret. Kabur terus Pak. Cekel no. 490 SL. Iya. Gerajakan Banyuwangi. Ya. Arif Pradana Badrul. Ya. Alhamdulillah. Mene duit pira? 200.000. Muga lancar. Kuwi mau pamundhut apa? Apa Cek pamundhut? Gerajakan Banyuwangi. Ya. YouTube. Podang kuning sakit rindu Gubuk Asmara Gerigis. Menika request dari RT 4 dari Mbak Darmini. Nggih, alhamdulillah. Peparingipun sedaya mugi berkah barokah. Kuwi mau 200. 200. Iki nuli kecer sitok 20.000. Nggih mboten napa-napa. Jenenge sedekah niku sing penting ki ikhlas. Mboten kok diitung akeh sithike. Oh ngono. Akeh yen ra ikhlas ya ora barokah. Oke. Sithik ikhlas barokah. Karo diselani tembang ya. Nggih. Aku arep njaluk sindenku takon jumeneng sike anu. Sinten? Mayang. Ayo Mayang. Mbak Mayang. Ya ana sing nyuwun lagon ki malah eneng sing podang kuning to. Podang kuning. Apa Gubuk Asmara engko dibawani awake dhewe maca. Oh, nggih. Ya. Engko Pak. Kene lho. Pripun? Liwat kene lho. Mbok mriki mawon to? Ora teko tanganku. Lah ndagel kok jenengan. Ora ndagel tenan. Jak salamane ketoke ku najis. Ditotoke. Ayang, ngateko yang. Ngateko yang. Jan iki enten mriki luar biasa nggih. Ngopo? Kalau wingi pun solawatan, terus tayupan, dalu punika ringgitan. Salaman sik to, aku rung salaman aku. Ketinggalipun menika panitiane remen tayub. Kok iso remen tayub? Lah kan kalau wingi tayupan, pokoknya engko panitia kedah minggah panggung tayupan. Oh iya. Oke. Iya. Pripun? Iki lho pamulite sik akeh diwaca. Nggih, nggih. Iya. Pak Sukandar.
Dibuka ya. Nggih, mau buka. Nah, wis. Lho nek jejer ini dalange kaya nyangking trimos. Ya ora ngene padha dedeke lho. Ya. Lho, ngene iki kaya cah kembar to. Kembar ya apa? Cangkeme jembar. Mboten lho, Pak. Mboten, Pak. Kucing, Pak. Pak Sukandar Jogoliwon kirim lagu Gubuk Asmara. Nggih. Kula kirimaken dateng Pak Kasirtun. Napa? Kasiratun. Kasirtun ya. Kula kirim Kasiratun. Heeh ya. Ya, Pak, lagi iki lho, dalang kok kaya meja. Ayo Gubuk Asmara Gubuk apa jenenge podang kuning. Podang kuning. Ah ya. Ki katur Bos Tarno Tania Jaya iki. Nonton. Ya, nonton kok niki. Nadyan wujud temong tak jebret cangkeme. Kira kok loro den kok ora. Oh doyan lho. Nyuwun lagu Gala-gala. Oke. Layang Kumitir. Nah, Ayang-ayang, Cinta Merah Jambu, Nemu, Bidadari dari Surga, Gubuk Asmara, terus Lali Janjine. Terus iki kon tuku kaset wae lho, oke banget ya. Ya gak apa-apa to Pak, wong jenenge ngersake lagu kok. Rokok Surya ro ngadah lho. Lha keng mriku ketok, Pak. Niki. Mboten ketok. Mboten Pak, turene mboten ketingal. Pak. Nah, aku perasa aku ora penak aku. Aku mesti. Ya. Ini loh. Ini aja. Amit. Nah, iki lak wayang kulit. Nggih. Iki lak wayang kulit. Ini wayang kulit. Lho. Wayang golek ya. Moh. Lah ngapa? Wayang wong wae. Lah kok iso wayang wong? Wayang golek lho kaya dirogoh kowe. Keri lho. Ini kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kenalan? Namanya siapa? Uncak. Uncak. Nah, kamu siapa? Cepot. Cepot? Oh, Cepot. Bisa guyu lah? Bisa. Ya. Ayo Mai. Alus manis nengsep Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, undang. Iya Pak Hansip. Kamu kesini sama siapa? Sama supir. Oh. Ngapain? Gak apa-apa. Nanya-nanya. Ini lambeku ini guwing. Alah wingi mbok yo kene nggone wong sunat. Lah ngapa? Ditembel. Tempel apa? Yo turane wong sunat kuwi. Oh ngedan ora. Iki tak tokne kabeh wayangku ya, Cek. Mula naka tanggapane larange ram. Ngopo? Apa-apa komplit to. Iya. Yoga sak RT. Yo. Bayuh. Oke iki metu apa meneh? Astagfirullah, kaget aku. Kok apa kaget? Lah iso pelet tenan kok. Wabokmu kapan iso mlebu ayo. Gelek karo iki piye? Mama kayu loro.
Nonanong golek isi podahan pita Oi. Berani sama saya? Enggak. Kamu pukul perut saya. Hut! Oh! Ah! Orang muta. Gila nih. Gila nih. Jangkrik nih. Walah, tuku mie mau berharga kuwi to. Iya. Lah boyo dikeke yoga gede pangan kok. Ha. Mie gira to ngek cange. Iba bunga ingatiku Apik iki. Apik. nyanding bisa dadi Loh, siji. Nama kamu siapa? Hah? Namamu siapa? Nama saya. Iya. Nama saya Jolendu. Jolenduk. Ya. Kamu kulira ngenduk ya? Kulira ngenduk ya? Ngenduk apa? Ya ngenduk. Ngenduk apa? Ngendukmu sanglir apa enggak? Enggak, biasa. Enggak. Saya tukang tipung dangdut. Oh, tukang tipung. Ya, saya mau utuh dulu. Wow. Aku yo melu-melu aku nane. Kuwi susu. Kamu mau udut? Mau dong. Bagi-bagi dong udutnya. Kamu tahu kenapa kok bisa keluar keluknya? Karena disedot. Tahu enggak kenapa? Nah, Ini kenapa? ada selangnya. Oh, alah. Tibake dalang ki apus-apus tok. Tak kira iki sorene metu tenan. Tibake ana selange. Ayo sedotne. Dalah. Mobok. Kebakaran. Ya. Apa? Niku lho. Oh, manukku mek kobong. Ya, Anggrek. Ya. Lagune aku mau podang kuning. Podang kuning kok dibacul anu ya, Yang. Bacul gubuk asmara ya. Oke. Ya. Langkam sithik, ya. awan ningu wis ora
entuk dolanan rasa kembalian. Pak, tak gone mulai to ora, Pak? Nggo apa? Yo gundulane anak lanang kok. Larang lho regane kuwi. Pinten to? Hah? Pinten to? Sampeyan iki 5 juta siji. Ngeten iki? Heeh. Wah, iya. Mboten sios lah, Nen. Lha apa? Tombok aku. Wes medun. Ngancani mayang iso ora medun dhewe? Saged. Tenane lho. Iki dhuwur lho. Nggih, nggih. Awan. Astone jenengan. Iya. Anu Amit Sewu lho. Kuwi ame piye? Lah kan jenengan ki kadalang ki ibaratnya kan Gusti Allah katon. Ya. Nah, kula kan umate, Ya. kawulane dadi yo. Lah, medun awan. Nggih, nggih. Met. Kaya nyambik yo, Pak yo. Nyampe. Lah wi lho keculut. Nyambik. Ngapa? Ketemu kancaku TPA ya Nen. Lah kok bar munggah kok pokokmu nek teleke Mas. Deloken nggih. Maju kono no. Lho. Apa ya to, Pak? Heeh. Oh alah. Mosok kono nek teleke. Nelek kowe. Piye? Rupane apa? Kaya ngene. Putih. Iya kuwi. Iki pomom pitik lek nek putih ra gek masuk angin pitike. Heeh. Cek. Nah. Ijek sithik lho, cek titik. Wes. Ngono ki, nah aku diwales, mayang ya kono no. Ma. Pengen rodok maju ngene lho, Pak, penasaran aku. Penasaran apane? Kuwi lho. Alah, terasa. Iya. Bon. Ya. Cetetan sakjroning ati dapat luntur saya Bablasnya Blitar Mas Mamundut. Ya. Tukang golek jebok Pak Kasmin Bagio.